Mas, gak saya melut lintisan ae. Nyapa? Kene sik. Piye neh? Aku golek pawon iki lho. Bojoku nesu ae kok golek pawon sing modern. Iki ready, komplit portable kena dileh-leh. Kaya apa modele? Ini. Iki letter L, Mas. Oh, iki ta? Letter L kena digawe lurus. Nah, iki kena digawe lurus, kena digawe terpisah. Be, ya. Komplit karo lemari iki lho. Lemari piye wi? Lemari niki rak-rakan kena jadah lawuh. Nek umpama poso, kuwi aman saka kucing lawuhmu sahur. Kok main aman ngene Komplit iki. Ada kompor, 2 tungku ya Oh, masuk. masuk iki. Kene iki ada rice cooker. Iya. Lah nek isah-isah ning kene iki nggak bisa ning ada isah-isah. Berarti gak ada lungguh ya, Isa? Rato. Be, ya, Zaman biyen. 3.600.000. 3.600.000. 3.600.000 sesuai sakmene gedene. Wah, sampe gede iki ya. Nah, dhuwur ya ning nggon lawuhe. Sing dhuwur kuwi. Nah, akeh nggone lawuh dhuwur jiro Oh, 406 lho. Be. Ada lawuh mung kodang. Heeh. Lah iku kan nek kodane apa ora wingko? Iki komplit karo rodo iki lho. Oh, Nah, lah iki lho. Jadi ini digawe lurus terpisah kok L kena. Wah kena ya. Kena 3.600.000 kuwi gratis ongkir. Neng diae. Jawa Timur, Jawa Tengah, Ngayogyakarta karo Madura. Bisa. Lagi engko mbayare kan gak DP apa ora? Bayare kuwi COD, nek barang wis teko lagi dibayar. Berarti tanpa DP Yo ya. tanpa DP 1000 rupiah pun. Menak menton kene. Lah ini kok. 3.600.000 lek sakmene gede niki. 3.600.000 bolo. Kitchen set sudut komplit garek gawe.